Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina. Hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilaihi wa min qablu kanu ya'maluna sayyi'at waja'a lan tumeka utawa lan teka hu ing Nabi Lut. Ae tegese luton ing Nabi Lut. Wa huwa hale utawi Nabi Lut iku fi baitihi ing daleme Nabi Lut. Manga adyafihi sartane tamu-tamune Nabi Lut. Sapa kaumuhu kaume Nabi Lut. Yuhranguna hale padha dianu haronga digawe apa nika digawe kumudu-mudu haronga. Yuhranguna hale digawe kesusu ya kena utawa kumudu-mudu. Ae tegese yasuku. Nah iki yasuku. Bronto. Bronto iki larune lho, talak bronto. Utawa ya Brontoyuda. Sapa ba'duhum sebagiane kaum Bronto seneng ba'don ing sebagian. Hati kumudu-mudu ilaihi maring tamune utawa maring Nabi Lut. Litolabil fahisati krana arep golek perbuatan jember min atyafihi saking tamu-tamune Nabi Lut. Wa min qablu lan saking sadurunge. Ae tegese alhalu utawi tingkae iku min qabli maji'iha ulail malaikati saking sadurunge
tumekane mangkono-mangkono malaikat ilaluta maring Nabi Lut. Kaume utawa wargane niku terus do gembruduk teka ning omahe Nabi Lut. Sementara saat itu Nabi Lut lagi jagongan karo tamune ning daleme. Wa huwa fi baitihi manga atyafihi. Nabi Lut lagi jagongan ro tamune ro para malaikat kuwi karena kaume utawa wargane niku dikabari karo bojone kuwi gek ana sing wis mor sekoti bareng. Apa ora tobat wis inden. Wah wis. Ya tobat iki pokoke ana sing DP. DP sik engko nek beres tak genepi lho. Iki gek ana urusan wong DP por sekot. Saking bubrahe kok ya saking bubrahe akhlake kelakuane jian ambyar nih. Wah terus do teko nang gone Nabi Lut. Do kumudu-mudu antara satu dengan yang lain itu do kepengin weruh minimal syukur iso hasil ngrengkuh tamune niku. Nek cara bahasa sakniki iso hasil jak kencan. Bahasa sakniki jenenge dijak kencan. Saiki wis ora ono ya film kartun kencan kae. Oh. Sinchan kae ya. Sinchan. Nek dulur-dulur iki ndak esuk kencan sapi ning kandang kon. Do berbondong-bondong ana sing do nginjen sithik dhewe. Waduh. Wes edan tenan. Bahasane ya ngono ora kok masyaallah ora. Iki wis do gemblung-gemblung iki. Iki do gemblung-gemblung weruh tamune le dedeg piadeke dhuwur gagah. Setil gak ya bagus-bagus, resik-resik kae. Nek cara film zaman semono sih catatan si boy. Lah dadi tak aturke film zaman semono ora mesti do kelingan. Nek sing saiki ora dong kok ya. Kaya bintang filme si Ongki Alexander karo Dede Yusuf wae. Karo Maryam Belina. Ora zaman semono bagus-bagus. Wangun kae sih. Ha ngono kuwi wis jajal nek wonge bagus dhuwur kek setil kae. Wah tamune do rebutan kae do. Ya suku ba'dhum ba'don. Ana sing grenengan barang nek iki aku tetep nambahi wani iki lho. Walai. Pokoknya nek iki jan mantap. Sing tujuane arep golek perbuatan jember saka tamune. Ayo tujuane ming nek iso ngono arep ngejak kencan niku wae. Minimal ya cerak karo walwil. Tenguk marep ngetan nang hutan pinus.
Wangun kae. Syukur iso duet neng watu gagak. Karo kos plesan. Jan elek banget lito labil fakhisati. Krana arep golek kejemberan. Memang sadurunge niku mingkoblu memang sadurunge niku kaum Nabi Lut itu wis bertahun-tahun terbiasa melakukan perbuatan sing kaya keten niku. Walhalu mingkoblu maji'i haulail malaikah ilaluto. Mula ngantek Nabi Lut wis gedhe-gedhe ngrasake niku jan gedhe-gedhe. Arep dipiye wis ora iso diprema diomongi malah nantang-nantang. Mahana sing bengok, sampean kita ora ngrasake lho. Piye nek di ngono kuwi wis sing ngatasé nabi dhewe disuarani ngono. Jajal ro kula apa piye lho. Karo bengok kae ngono kuwi. Ha kuwi anu Didi Petet. Emon. Ayo karang tukang nerangke je. Iya piye carane to le nerangke men kepenak. Malah duwe penyono elek. Wah wis parah ya kae nek jenengan delok ya kae kaya. Aduh Mas Boy ngono ae. Obat. Didi Petet. Wakanulan ana sapa kaume Nabi Lut ana iku yakmaluna padha nglakoni sapa kaume Nabi Lut asayiati ing keelekan. Wahia utawi keelekan iku ityanur rajil utawa ityanur rijali. Nekanine wong lanang fi adbarihim ing dalem dubur-dubure wong lanang. Nek cara bahasa internasional utawa nasional jenenge sodomi. Karena saking jembere to wong lanang-lanang kaum Nabi Lut niku do nekani dubure wong lanang liyane dadi sodomi. Mula ning kawasan wilayahe kaum Nabi Lut seprene niku terkenal jenenge kota Sadom jenenge. Seprene se ana niku kota Sadom. Saking dene nggo mengenang atas perbuatan jembere kaum Nabi Lut sing do hobine sodomi niku. Fahum ae tegese fahum mongko utawi dheweke kabeh iku muktaduna. Wong sing padha biasaake. Zalika ing mangkono sodomi. Fala haya'a mongko ora ana rasa isin iku maujud ngindahum ing dalem ngarsane dheweke kabeh. Wah wis ngeri, ora isin. Lanang dolanang do sodomi secara terbuka ngoten wis ora isin.
Wong ngono kuwi angger muni dugem dunia gemerlem malam ngeten niku wah karo kelap-kelip. Lanang dulanang do ngono kae. Wah, hancur-hancuran tenan mbayangke wis orang ganduk nek mbayang lanang dulanang dosa domino mbayangke wis ora ganduk. Marai umur. Semang bayange nek kaya keten niku. Nek wong wedok rasa mbayangke. Rasa ora ganduk yo en. Gue wis ming do fala khaya angin dahume ora ndisen blas kok. Jan ora ndisen siji karo sijine iki biasa banget. Liyane ya cuek-cuek ngono nek iso liyane sing ra duwe ya golek mangsa. Ya golek mangsa sing ra duwe iki liyane. Weruh ngono ya terus wah kudu nyaingi golek mangsa. Ya wis rasah do ngaran-ngarani kadang nek sing anu kae. Lemu-lemu titik ya ora apa-apa ngono. Sing penting duwe pasangan ngono ya. Nek cilik nyekiking ya ora anu. Ya kurang greget ngono. Cilik nyekiking. Iki lanang dolanang ngono kuwi encengane wis weruh wong wedok mbok ayu kaya apa ora tertarik. Jelas ora tertarik. Tertarike wong lanang. Nang warung ngono weruh wong lanang rada resik gagah ngono wis gembreget. Wis gembreget. Ngantek gidi-gidi kaya bar nguyuh. Ayo. Gaya nek kita bar kuwi ora ngene-ngene iki. Ngono ki ya kelaku golan nang wedok. Ngono ya kelaku wong wedokne bar kuwi ya ngono. Kau wong kesetrum dilo. Ngantek gidi. Jenenge gidi-gidi. Wati kaume Nabi Lot niku nek weruh wong lanang rada resik gagah ngono kuwi. Gembreget jenenge gembreget. Gemes rasane. Nek nang warung kae ngantek ngetke ora kedep-kedep karo nglamuti drijine dhewe ora tobat. Wah ngeri nek. Kuwi iki ngono kuwi je memang bentuke suasana maupun kelakuan iki ngono kuwi kok ya. Angel lho, ya nyong wacanen gek terangno ora. Angel banget iki. Mbayangke kelakuan-kelakuan di luar adat, di luar pengadatan lanang seneng lanang tak ya suwalah ya Allah wis. Wong cetha boncengan montor to. Ha kok ya sikile sing mburi tumpangke pupune sing ngarep. Dadi jepaplang maju glodor ngono. Iki malah le nangkepi kaya zaman Nabi Lut wis ana montor iki. Iki nerangke kelakuan, ora nerangke zamane Nabi Lut ning kelakuane gae, kelakuane lanang dulanang seneng ngono lho. Niku kurang lebihnya seperti itu. Wong lanang dulanang seneng ngaten niku ya wis pokoke nyeleneh tingkah lakune iki nyeleneh nek
Saiki ya ming bonceng montor wae ngantek sikile sing mburi tumpangke pupune sing lanang ngono kae. Wong manduk nang Bangjo niku set jejer wong wedok karo sing wedok dingetke iki mah diperoti jek Dadi sing wedok mah perot ora judeg wong wedok. Piye? Wah tenan mah. Ngono kuwi to. Lah. Kok malah angel tenan. Dadi jejer ning Bangjo karo sing wedok maksude karo wong wedok jejeran kuwi ayu yen wong wedok iki mah ming di khobar kuwi nyiwel pipine sing boncengke. Wah sing wedok gedhe-gedhe ya. Wah nek jenengan karo wong kudul kok ya kurang luas. Dadi kurang pate amba le srawunge. Nerangke iki tetep ra iso. Karena ra diinspirasi kok ya. Nerangke kelakuan adbarihim utawa sodomi sing dilakukan oleh kaum-kaum Nabilut wis ora duwe bayangan-bayangan ngen-ngen sing memang pernah do dilakukan karo kaum-kaum gawe niku. Wah nek niki ngeri. Kono golek kiai le kok nerangke iki ra iso. Angel ora iso kok ya. Wis ora iso tur ora tekan. Ora tekan. Lah wong ora dibayangan kok tekan. Ngen-ngene wis ra ganduk sik. Ora tekan, wangel ngene. Klenerangke penake kone jelase kok ngene cethone kok ngene ya ora patek do diregani iki. Padahal golek liyane yo angel tenan yo Yes ya Allah. Mengguk-mengguke tetep temandang ya. Kala mongko ngendika sapa Nabi Lut, ae tegese luta Nabi Lut. Ngendikane ya qaumi, he kaum ingsun. Haulai utawi mangkono-mangkono. Haulai utawi mangkono-mangkono iku banati. Anak wadon ingsun. Huna kang utawi dheweke kabeh iku adharu luweh suci. Luweh resik lakum kedue sira kabeh. Ae tegese fata zawaju mongko padha ngrabiya sapa sira kabeh guna ing anak wadon. Wal muradu tawi sing dikarepake bil jam'i kelawan jamak banati digawe isim jamak bil jam'i. Iku ma barang fauqal wahidi kang ana ing dalem dhuwure jumlah siji. Ora ming siji jumlahe. 5 krana barang sohat kang soheh apa ariwayatu riwayat annali sayyidina sak temene iku kedue bendara kita Luta Nabi Lut alaihi salam banataini utawi duwe anak wedok loro fakot kale bloko wa huma utawi anak wedok loro iku Zinta jenenge Zinta wa Zangura'a lan Zaura. Anak wadone Nabi Lut iki ming loro nggih anak wadon jenenge Zinta karo Zangura. Mulane do gembruduk do nginceng tamune Nabi Lut kaum-kaume utawa wadiyane wargane niku Nabi Lut terus ngendika. He kaumku
anak wadonku kuwi luwih suci. Nggo kowe kabeh mbangane kowe iki wong lanang seneng karo wong lanang. Ha mbok ya sing normal. Wong ya ana wong wadon-wadon, anak wadon apik-apik, nom-nom resik-resik. Kayak ya do mempengaji. Bahasan diterangke muni gak ya mempengaji. Wah, nek kae tetep tuwek-tuwek lho muni ngono iki lho. Lah ya nek sing ngaji kene gak tuwek-tuwek. Ya nek sing ngaji kene tuwek-tuwek ya nek sing nom ra. Tuwek kae kene gelombasan dipupuri ya teng jembemblek wangun ngono kok. Wangune pol ngono sih. Kuwi sampean ora adong lho bar pupuran arep mangkat dene iki selfie jek piye to? Muawi selfie nang jok lawang kae. Terus nggo story. Ngisore dikeki tulisan bismillah. Mula Nabi Lut bengok-bengok kaumku gila. Anak wadonku asli ya ana loro. Anak wadon warga kene pirang-pirang. Di mana mereka niku luwih suci nek dibanding kowe seneng karo wong lanang. Mosok wong lanang seneng karo wong lanang. Mbok yo nyenengana wong wedok-wedok. Do ngrabiya wong wedok-wedok fatazawajuhunna. Rabi hubungan ngalor ngidul ngantek adoh kok leming karo wong lanang udu wong lanang. Iki lho kowe iki do rabiya marang wong wadon. Kuwi atharu luwih suci. Tur memang kodratiah normale ngono kuwi. Makanya banyak sekali pengendikan terutama dari dokter ditinjau secara medis sing jenenge wong lanang seneng karo wong lanang itu bukan merupakan satu napa jenenge satu hal sing tetep, bukan hal sing tetep tapi itu penyakit le dongarane. Artine napa nek penyakit ki iso ditambani. Iso mari tetepen. Wong akeh kok yen sing mari iki mbiyen dadi bahasa transparansinya banci lah utawa banci lah. Agene yo seiring berjalannya waktu mbuh piye to piye akeh sing do mari. Pas sing do mari do terus bali ning lanang meneh niku kok. Tampilan iki bali ning lanang meneh. Wah, saiki mah metekel wong pasang boto. Rambut gawe pasang boto. Ngantek kanca-kancane tukang do bengok-bengok, "Weh, Dewi pasang boto." Langsung bengok iki, "Dewi matamu." Ora trimo kok wong mari iki. Saiki ganti dewa. Lho nek ora ngandel ngono. Lho nek diterangke ngono jujul. Arep piye wis oke sing do mari itu memang penyakit bukan kodratiah Allah sing sifate zaman ajali itu mboten tapi ya kodrat bisa dibilang kodrat tapi bukan zaman ajali sing kuwi iso diterapi ayat innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Allah tidak akan merubah kahanane siji kaum ngantek si kaum kuwi gelem merubahnya dengan dirinya sendiri, gelem ngerubah dhewe. Itu kodrat-kodrat anyar sing katakan saja bagian saka ujian. Nyoh kowe tak uji ngene. Nyoh kowe tak kei kahanan ngene, garapen ngantek nuwuhke hal sing luwih apik mbangane ujian iki, mbangane kahanan iki. Kowe saiki tak kei kahanan gejolake jiwa niku nek wong lanang kok dadi seneng karo wong lanang itu ujian garapen perang ngono kaya ngono. Ha nek kaume sing dikeki kahanan ngono kuwi kok nyata-nyata pengen golek ridane Allah ya berjuang mati-matian. Ngantek perasaan sing kaya ngono kuwi ilang dadi pulih. Lanang seneng wedok wis normal. Arepa kerep tersakiti ning normal. Ning normal. Akhirnya wis ya wis ngono kae. Meneng-meneng tanganmu gegem watu ngono kae. Ning ra normal, mbangane ra normal mbok arepa justru malah urip ki sing sehat ya sok ngono ya sok bahagia, sok tersakiti. Akhirnya di situ ada aliran jiwa sok ngguyu, sok nangis. Normale ngono kuwi. Sing paling rada nyeleneh iki ngguyu ning mrebes mili. Wah, kuwi normal. Wah kerep pendak esuk ibu-ibu ki do guyu ning mrebes mili. Mangan segodang perwedit 100 rong cecekle kok. Oleh ra mrebes mili piye. Ki ngantek Nabi Lut ki ling lempengke wis cetha, he kaumku mbok ya rabi wong wedok-wedok. Aja nyenengi wong lanang ngono kuwi kok ya. Wong wedok-wedok iki luwih suci, luwih berkahi, luwih diridoni. Ya nyatane lho, do ayem tentrem ngantek awet urip iki ra. Do rabi karo wong wedok-wedok. Wah, lah iki mau wis ngombe dang panis aja. Jajal nek ora ana wong wedok ra ora. Wong sing rada duda ya mangkat ngaji ya kriyip-kriyip kae. Ya ora kekupokono. Sak karepmu saiki. Ini sing digaris bawahi seruane Nabi Lut. Aja ngantek kowe iki nek wong lanang seneng wong lanang aja nganti itu nekake ngazab, nekake bendu. Muga-muga kita tansah dituntun kalian Allah lewat hidayah Quran dengan lantaran ngaji Quran pisan dunyane oleh pituduh, kiamate oleh syafaat, akhirate oleh ganjaran swarga. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.